kanca dhewe saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu tutik biyen ate adum tresno bebarengan ning gedung apa tutik bukel mati saiki adoh papane kabar kepinge marang kemana-mana aku tansah mantu-antu moga liya dina bisa ketemu menane cahayu pancen kudu tak akoni yen to tresno raku tutuweni kula nuwun monggo pancen abot jroning ati ora nanging piye kudu tak lakoni ngono ae rasa sedih. aku sedih kuwi apa to Tik Lah piye to, Mas? kowe iki mau ngapusi tok Ngapusi piye to, Mas? umpamane tenanan ya Tik seandainya awake dhewe bojone tenan ngono ya Tik ya Iya, terus kuwi duwe anak ayu apa awet iya? dok. Nek lanang duwe anak ya ganteng Apa iya? lah pake kaya Lah ngene keturunane kaya ngene. lah ya pake gantenge kaya ngene mbok ayu kaya ngene andeng-andeng lho Jan. golek kembang apa piye bocah kaya ngendas-ngendas KFC Wis. Panyuwunku mring sliramu rungokno nangise ati Ati dong, owo ning kasur lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati Yo, kanca kanca dhewe dhewe. lagi ya masuk pri Mas Agung Masuk babuk ya saben ku nyawang Yo. fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate adum tresno bebarengan ning gedung apa yen tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni
tutuk-tutukno kono. Lah piye? Kan yo sampean lho, Mas. Mas nyawer aku rung tekan kene dientekke. Bareng aku tekan kene kok entek gel. Nyapeken kabeh. Ora aku ora perkara dhuwit aku. Peken kabeh. Rokok ya tak tampa lho, Mas. Banget tenan ngono. Yo. Menarene rasa nggo dhuwit nggo rokok Ya, panyumunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning matur sembah nuwun. matur. Tangannya halus. Yo, Kami ini yang minta. Kemayoran bergoyang. Sik. Paijo paijan.
Pecelek tambe burine. Sehat selalu ya Mbak Mini, ya Allah. Mbak Mini belum habis itu loh. Luar biasa. Ini sudut garis alur malah. Tek santayuk sinarengan kadang-kadang campur sari nyukonco dewi makar senar raja wali ugi cerah foto video syuting timun sigarane MC ne jaluk es jeruk. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Timun sigarane. Ayo negarane mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Lali lho mbak, cabut dulu mbak. Oh maunya nyambut mbak Bogel. Aku kini karo Mbak Min iki gemati kok sithik ae tak lapir ngate. Lah Ya Allah Mas ya Allah. sithik ae tak lapir masyaallah masyaallah. Alah alah. Lah iso aku ini karo Alah Dek Min alah. Alah alah. Gembroblos ya Mas. Iki gulune. Salahmu dhewe pilih ngibot, dhewe ben jane nek pendaftaran MC pilih ngibot tok. Bener aku to? Ngono. Ah iya, heeh wis to. Rasa gak kelandang, landake cah ngono kae kok. Landake nyate cah ngono kuwi koyo. Amben kayu kumeme gaplek Dek Mini wayu anu nemplek. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Jolalino. Tisu. Kok mandek bae to iki no? Pembantuku. Masya Allah, tak lapke. Manjane. Sing ijo ngetek. Oke baik, lah iso rasane gagas. Nyate landak yang ngono kuwi kok. Endi? Hah? Mas Sari. Jarene perawan Ibu. Single piren. Oh iya, tisu. Bae dilapi bae, Mary bae. Mbah. Lho. Lah karo bae ngono, sing mesra, sing alus, karo Mbak Mini lho alus. Oke, Bangge, masyaallah. Hah? Lah iya. Kote sehat ya, Bangge? Oh iya. Oh ya Allah, aja nasa alon-alon jare Mbak. Sayang dulu ya, Mbah ya. Mbak Mini pengen dipeluk. Oke, Bang. Cemburu Mbak Mini cemburu. Iya lah, salahmu dhewe kok. Jenek, ayo, tarian Dik, sing becik tur Dik. Mama saja. Ngetan bali ngulon Mas Supri MC ne njaluk wedang jeruk.
masyaallah. Wong bagusnya kaya kethek ngene kok ya. Bidel elek. Lusi-lusi di kasur, diam-diam merayap, datang seorang pugil, hop, lalu ditangkap. Kok aku gila ya, Pak? Munggah ning pucuk gunung, dhuwur dianget, matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Bokel, oh. Bokel. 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 Bokel kalah tua. Kanca dewe. Oh. Saben dina ngalamun jroning sepi Spesial kagem Mas Rejo. Iya, iya. namung tansah kadulu wewayanganmu duh lusit cahaya. Kowe iki ngungkuli ini malan. Lah piye ta? Ki malah ngungkuli kowe lho, Min. Ngungkuli malah esek kayak penyanyi kok penyanyi terbodi tenan iki. Esek. Iki bojomu ora. Hah? Tenang lagi tak deleki. Oke, baik. Menengo. Bojomu tukang son ya? Hah? Bojomu tukang son. Udu. Kang usung-usung e. Ya wis. Berarti aman ya. Sini sayang. Nano. Linolitan bisa lali sayang anggrek rutin ati Ngopo ning kasur. lelemane wong bagus atan satu mantil ya sajroning metro. Iya, Pak. Fans mak kemen, Pak. Salam bengi. Ya sabar, foto ya fotoku sik. Bar iki yang fotone ya. Oke. Apa tega sirani Mas cidreng janji Mas. Saking karanjan alamun mangkono piye katresnanku. Piye kados Pojok nomor telepon. Iya kosek lah. Foto ya foto kosek sabar sayang. Iya. Ajang nyewa jare. Kene lagi pacaran sik sedilu. Oh, WA aku lebone WA-mu ya. Ya. WA aku lebone WA-mu. Oh, WA. WA aku. WA aku lebone WA-mu. Oh, aku ora duwe WA. Piye? Aku duwe Pak Cebok. Melarat iki. Piye, Be? Karo yuk ngentup. Lah iya. Yuk ngentup. Lebone ngono. Mongko Kang